Apa sifat malaikat? Jawab, ausofuhum utawi pira-pira sifate malaikat fi alamil ghaibi ing dalem alam gaib. La yajibu iku ora wajib alaina ing atase kita apa ma'rifatuha ngaweruhi sifat malaikat di alam gaib. Kita tidak wajib mengetahuinya. Qala ta'ala Allah ta'ala ma nunazzilul malaikata illa bil haqq wa ma kanu idzam mundzirin. Ma nunazzilu ora nurunake sapa ingsun al malaikata ing malaikat illa bil haqqi kejaba kelawan hak. Wa ma kanu lan ora ana sapa malaikat idzan ing dalem nalikan iki mundzirina iku den tingali. Dan tidaklah aku menurunkan malaikat